Akhirnya ono, tapi lah anakmu yang pondok wajib 5 waktu jamaah terus. Ketinggalan sholat jamaah itu udah dianggap melanggar, udah dianggap nakal. Putrane jenengan nduk pondok Al Islahiyah ini, jangankan nggak ikut sholat jamaah, ketinggalan rokaat dadi makmum masbuk itu udah dianggap melanggar. Ya anakmu nduk omah gelem sholat tewe lotung wisan. Nggih napa mboten? Ayo sing kate protes munggah. Makanya aku wani ngomong sak nakal-nakale arek nduk pondok wis api-api anakmu sing gak nduk pondok. Kan saiki pejabat-pejabat wis mulai sadar anake akeh sing disekolahno nduk pondok. Makanya sampean aja bener yang ngono. Anak sampean sekolahno nduk pondok, ojo pondokno nduk sekolahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-Malikul Jalal. Wa asyhadu min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'd. Sadatal kurama, masyayikhna al-a'izza, wa bimuqaddimah murabbi wa murabbiyati al-ma'had al-islahiyah fadilatil mukarram Abuya Kiai Haji Abdul Aziz Hadrawi wa fadilatil mukarramah Ummah Ayunda Nyai Hajjah Dr. Uci Nurul Hidayati MPDI bersama segenap kepengasuhan pesantren yang kita takzimkan, yang dimuliakan Allah. Pengurus pesantren, majelis asatid, kepala madrasah diniyah awaliyah dan kepala madrasah diniyah wusta bersama seluruh asatid yang kita hormati, Bapak dan Ibu wali santri serta adik-adik santri putri yang cantik-cantik zahir batin. Hadirin hadirat, para jamaah semuanya mohon keikhlasannya untuk ikut memberikan pangestu dan doa kepada para santri yang baru diwisuda khususnya, dan seluruh santri di Pondok Pesantren Putri Al Islahiyah. Mudah-mudahan semuanya menjadi dzurriyyatan thayyibah, menjadi putri-putri yang solihah-solihah. Kalau saya sering mengistilahkan, jadi generasi yang pelopor bukan pengekor,
yang pengais bukan pengemis, yang perintis bukan pewaris, yang penggerak bukan penggertak, yang punya karakter bukan yang karaten, yang luar biasa bukan yang biasa di luar, yang terpelajar bukan yang kurang ajar, yang beradab bukan yang biadab, yang ahlul Quran bukan yang ahlul pacaran. Kalau Al-Quran mengistilahkan dalam kalimah ulul albab, alladzina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Sekaligus yang terampil, sensitif, kreatif, dan produktif. Atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Ngerti, pinter, tur prigel. Sregep zikir, pinter mikir, gelem malir, gelem dangir, gelem nyopir, lek duwe musuh wani melintir. Mampu menghadapi masalah moralitas, kreativitas sekaligus kriminalitas, sehingga nanti generasi kita betul-betul bisa menjadi pekerja keras, pekerja cerdas sekaligus pekerja ikhlas. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau hanya mengandalkan kerja keras, hasilnya cuma pas. Tapi kalau mau kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi disempurnakan dengan kerja ikhlas, janji Allah hasilnya tak terbatas. Ki ngerangkai kata-kata ngene iki gak gampang. Kalau cuma kerja keras, hasilnya hanya pas. Tapi kalau ditambah kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi disempurnakan dengan kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. Kasih contoh, kalau cuma kerja keras, itu hanya kerja pakai otot. Dapat rezeki juga hanya pas. Coba lihat yang kerja mengandalkan otot, kerja keras, maaf, itu nilainya hanya sama dengan hasil yang diperoleh oleh binatang. Sapi, kebo, jaran, itu kerja keras, kerja pakai otot. Sedino oleh hasil yang cuma sakmono iku. Sapi dikerakal, jaran dikongkon nyeret dokar. Sedino paling-paling 100.000, 200.000. Manusia kalau hanya mengandalkan otot dengan kerja keras, dapatnya ya paling 100.000 sampai 200.000. Contoh, maaf tanpa mengurangi rasa hormat, dulur-dulur yang nyari batu di pegunungan, batu besar-besar, keras banget kerjanya, pakai gergaji, petentengan, wah geradak, 200.000. Coba yang kerja cerdas, pakai otak kayak dokter. Batu yang diambil kecil tapi dapatnya 200 juta. Kan batu ginjal. Itu kerja cerdas. Rezekinya lebih luas. Apalagi didukung dengan kerja ikhlas, janji Allah hasilnya tak terbatas. Contoh kiai. Jangan diiri kalau kiai kehidupan dunianya kayaknya enak banget. Kak ketoro nyambut gaene, nyekeli mik. Harusnya yang dikasih rezeki banyak itu kan yang mukmin, yang ahli ibadah.
Tapi orang-orang mukmin termasuk saya katanya, kok awet melarate. Lah itu yang nggak kenal Allah, nggak pernah ibadah kok soge-soge. Akhirnya saya jawab, ada orang yang di dunia ini kelihatannya dienakno uripe ambek Gusti Allah, padahal asline kate digawe lara. Ana wong nduk donya iki koyoke digawe lara uripe ambek Gusti Allah, padahal asline kate dienakno. Wong koyoke nduk donya iki diwenakno, padahal niku kate digawe lara. Ditumpakno mobil apik, sopire canggih profesional, pengawalannya ketat depan belakang forerunner, diliput berbagai media. Koyoke dienakno, padahal iku kate digawa nang penjara. Koruptor. Ana wong tumpuk cuma ditumpakno becak, udan-udan sisan dibungkus plastik, dalane joglang, becake teyengen kriet, padahal kate digawa nang hotel dijak mangan nduk restoran. Ojo kaget nek ana wong betik-betik beling-beling gak tau ibadah, gak kenal Allah, nduk donya iki digawe sugih, koyoke dienakno. Iku kate digawa nduk penjara akhirat, kate dilebokno neraka. Makane ibu sampean lek ana tanggae sugih omahe tumpuk 7, mobile jejer-jejer, gak perlu iri sampean ate wonge gak tau ngaji, wonge gak tau jamaah, sombonge gak mbetahi. Sampean liwat garepe omahe mlengoso ambek ngomong penjara. Nggih. Ngono iku wonge sing takon nang aku sik protes. Berarti lek wong mukmin nancene digawe ngono ambek Gusti Allah. Rata-rata saking sayange Allah nang wong mukmin, ganjarane gak dikekno nduk donya. Soale lek dikekno nduk donya, eman kok ngrasakno nikmat cuma sedilu. Mergo nang donya iku cuma dilu. Kok lek wong mukmin niku balesane dikekno nduk donya, ngrasakno nikmat cuma sedilu. Mangkane karo Allah ditunda, dikekno meneh nduk akhirat, nduk swarga, ditikel-tikelno, ngrasakno enak sak lawase-lawas. Oh ngoten nggih. Iya. Wonge sik protes. Lah nek ancen ngoten, ganjarane wong mukmin, balesane wong mukmin dikekno nduk akhirat kabeh. Lah iku kiai-kiai kok sugih-sugih nang donya. Ya apa iki lek jawab? Akhire tak jawab ngene, gak kurangan akal. Kiai nang donya sugih iku pantes. Soale tabungane nduk akhirat wis akeh. Iku mau tabungane amut santri, berjuang nang masyarakat, lek bengi qiyamul lail, tahajud sak witire, mari ngono sila, wiridan sampai subuh muter tasbih. Sulastri Sumiyati Sundari Sunarsih ngapalno jenenge rondo sak Pasuruan. Sampeyan kuat ta kira-kira nglakoni amaliae para kiai kok? Kuat mboten? Kuat mboten? Lek gak kuat ya terima-terima nasibmu ngono iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ibu bapak jamaah, saya yakin Abuya Ummah iki kepingin mengantarkan santri-santri beliau agar bisa
kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Tujuan utamanya tentu menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka sangat beruntung Bapak Ibu yang putri-putrinya dipondokkan di pesantren ini. Ini sampean tak kandhani. Anak wong iku gak padha ambek anak kewan. Ayo ngomong wis suwe. Anak wedhus jenenge cempe. Yang penting dikasih makan kenyang, pokok dipakani sing wareg. Dijamin cempe ini kalau sudah dewasa bisa menjadi wedhus yang baik menurut pri kewedusan. Anak sapi arane pedet. Sing penting dikai mangan wareg. Wis tak lapakan ono sing wareg ngono ae. Janji dikai mangan wareg, si pedet ini nanti dewasanya dijamin bisa menjadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Kurang contoh? Anak kebo namanya gudel. Wis ta lah pakan ono sing wareg ngono ae. Pokok mangane wareg, nanti si gudel ini dewasanya dijamin bisa menjadi kebo yang baik menurut pri kekebuan. Tapi anak manusia namanya bayi. Kalau hanya sekedar dikai mangan wareg, ya iso lemu, iso gede. Tapi dewasanya belum tentu bisa menjadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Understand? Mangkane anak iku aja cuma dipakani wareg, disandangi rapet, turokne nggon sing anget. Targete arek sing penting kuat, sehat, giat, semangat, lewemu diangkat berat. Di zaman seperti ini Bapak Ibu jamaah sekalian, pesantren adalah solusi terbaik untuk pendidikan anak-anak kita. Di saat pilar biyen ana arek nyolong jambu. Konangan sing duwe, arek lu semething nang ndukur pang. Terus ambek sing duwe diamuk, "Ayo kon, tak kandhano bapakmu kon." Anjlok, Pak. Jeluk saking wedine nangis kosel-kosel. "Aja kandhano bapakku, tinang bapak." Bapakne gak tau nyolong. Saiki gak mandi blas. Narek nyolong jambu semething nang ndukur pang. Diancam, "Ayo kon, tak kandhano bapakmu kon." "Nang kandhano, iku wonge nang ndukur iku." Nggawa kresek kau wedi iku lak bapak. Orang tua sudah gagal. Mangkane kiai pundi mawon sak hebat-hebate, putra-putrinya pasti dipondokkan ke kiai lain. Karena sadar enggak bisa ngajar anak-anaknya sendiri. Paling diulangi dhewe cuma tingkat dasar. Termasuk anakku. Lho nggih, ten griya nggih wonten pondok, nggih wonten sekolahan. Tapi anakku tetep tak pondokno nang kiai liya. Soalnya aku bapakne gak iso mulangi dhewe. Ibune gak iso mulangi dhewe. Umpama anakku mondok nang gone dhewe, sekolah nang gone dhewe, gak kira sukses anakku. Sebab umpama anakku nakal, guru-gurune gak kira wani nuturi. Guru ndi wani nuturi anake kiyaine? Neng pesantren itu ada departemen tertinggi yang paling ditakuti, namanya departemen kualat. Lingkungan mana yang bisa menjamin bahwa lingkungan itu bisa menumbuh kembangkan anak-anak
menjadi generasi yang hebat. Lingkungan sampean ta belgedes. Ayo masing-masing lingkungan masyarakat rata-rata manusia-manusianya, penghuni lingkungan itu rata-rata akean di lek ngaji karo TV. Banterono ta akean di ngaji ambek TV. Akean di taat karo maksiat. Akean di poso ambek dosa. Sing banter akean di lek maca Quran karo chattingan. Semangat di pengajian ambek dangdutan. Apalagi pengaruh HP. Kalau nggak difilter bahaya untuk anak-anak kita. Harus diarahkan, harus didampingi. Nggih Bapak nggih? Nggih? Dah. Sekolahan formal. Saya nyatakan kalau target utama pendidikan itu adalah mencetak generasi yang beriman, bertakwa, berakhlakul karimah. Kayaknya sekolah-sekolah formal yang ada, maaf, belum berhasil. Kalau mencetak kader-kader yang pinter, akeh. Mbok gak dikatekno kok. Lek syukur pinter ngono ae. Akeh. Karena di sekolah formal ya diulangi apik, tapi cuman berapa jam. Itu pun berapa materi pelajaran. Diajarkan tentang teori dan teori. Allahumma sholli ala Muhammad. Selesai jam pelajaran sekolah, lepas dari sekolahan, udah gurune gak mungkin ngawasi terus. Makanya dulu waktu ada menteri yang hampir menerapkan full day school, polae pun tak ewangi cek gak suwe-suwe. Nah wis pun terus suwun. Terus sekalangkung katoan. Allahumma sholli ala Muhammad. Hampir ada kebijakan full day school diterapkan, sekolah formal mulai pagi sampai sore. Saya di setiap majelis pengajian bengok-bengok gak setuju. Tak ajak demo wong-wong. Seakan guru TPQ guru diniyah. Bubar TPQ diniyah kukut. Kan jam pelajaran TPQ diniyah itu ada yang ba'da zuhur, ada yang ba'da asar rata-rata. Nggih napa nggih? Lah nek sekolah formal mulai isuk sampai tutup sore, arek-arek ngajine kapan? Oke, kalau mungkin di sekolah formal itu diajarkan pelajaran agama, mulai akidah, akhlak, tauhid, Al-Qur'an, hadis, saya tidak menjamin kalau guru-guru di sekolah formal itu tingkat keikhlasan dalam mengajarnya bisa seperti guru-guru TPQ dan madrasah diniyah yang ikhlas-ikhlas. Yo gak ngenyek gak guru-guru dek gone sekolah-sekolah formal itu paham nahwu ta. Akidatul awam lo gak apal. Mau jadi apa generasi bangsa ini? Mangkel aku. Makanya kabeh ditungakno. Dadi opo ae sing penting manfaat. Mergo khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik adalah yang paling bisa memberi manfaat terhadap sesama. Berapapun masa hidupnya di dunia, yang penting manfaatnya banyak, manfaatnya luas. Saya katakan seperti itu karena umur panjang nggak jaminan. Akeh wong sing umure dawa ya cuma oleh dawae tok. Gak ono manfaate, malah ngrusui nang masyarakat. Kayak tonggomu iku. Wonge gak teko tapi. Banyak kok orang yang hidupnya di dunia ini nggak lama, umurnya di dunia ini nggak panjang, tapi manfaatnya untuk umat jauh lebih besar daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Imam An-Nawawi
usianya hanya 45 tahun, tapi kitab-kitab karya beliau mewarnai khazanah keilmuan dunia. Ibnul Qayyim Al-Jauzi umurnya hanya 60 tahun, tapi siapa yang nggak bisa mengambil manfaat dari ilmunya? Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang penjenengan kenal dengan gelar Imam Asy-Syafi'i, yang kita ikuti madhabnya, beliau usianya hanya 54 tahun. Imam Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, itu usianya cuma 51 tahun sudah wafat. Tapi subhanallah, nama-nama beliau-beliau itu dikenang sepanjang zaman. Terus didoakan, diteladani, diambil kemanfaatan ilmunya. Padahal umurnya cuma segitu. Lah sampeyan umur mungkin iso luwih tuwa. Tapi gak ono sing kudu kenal nang sampeyan. Dikenal wong blas, sik lumayan aku. Sik akeh sing kepengin kenal aku. Fotoku dipasang nang kono sik laku sikan. Coba fotomu. Paling kenake gawe weden tikus. Ramanipun Gus Dur, Allah yarham, Kiai Haji Abdul Wahid Hasyim, usianya hanya 39 tahun, sampun sedo. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila, dasar negara kita, falsafah hidup bangsa Indonesia. Perumus Undang-Undang Dasar 1945. Umur cuma 39 tahun. Beliau termasuk panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampeyan umur sampai sakmono tuwae, yang mono yamene isomu cuma dadi panitia berkat. Panglima Besar Jenderal Sudirman, usianya malah cuma 34 tahun. Jenderal Sudirman itu umurnya hanya 34 tahun, sudah wafat. Tapi siapa yang nggak kenal Jenderal Sudirman? Beliau termasuk pahlawan nasional. Sampean pahlawan tingkat RT ya enggak? Nama Jenderal Sudirman diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol, jalan utama di hampir semua kota di Indonesia. Ada jalan utama yang namanya Jalan Jenderal Sudirman. Coba jenengmu, kayak jenenge kandang wedhus lho gak payu. Dan perlu diketahui Bapak Ibu para jamaah sekalian, para perintis kemerdekaan, para pendiri negeri ini, para pejuang dulu, mayoritas alumni pondok pesantren, para kiai, para santri. Tapi karena berjuangnya ikhlas, nggak mau dicatat namanya dalam sejarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itu diantara cikal bakalnya pondok pesantren. Golek waktunya cukup tak critakno mburi-mburi. Lek gak cukup yo kapan-kapan cek diundang maneh ambek wong iku. Lek diurut sejarah pondok pesantren niku mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Saya kula cak ngaji sejarah titik ya. Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Selatan, namanya Nabi Hud alaihi salam, diberi umat yang disebut dengan kaum Ad. Mergo nakal kaya wong tombo, akhirnya kaum Ad dihancurkan oleh Allah, habis, selesai, gagal berarti di Arab Selatan. Kemudian Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Utara,
Namanya Nabi Shalih alaihi salam, diberi kaum yang disebut kaum Samud. Sama nakal-nakal yoan. Gak kaya wong Bojonegoro. Dihancurkan oleh Allah, gagal. Arab Selatan gagal, Arab Utara gagal. Kemudian Allah ngutus Nabi la min kidul wala min lor. Wis ta lah, sing penting lak paham sih. Lah iya. Dari Arab Tengah. Namanya Ibrahim alaihi salam. Lah ini dipilihkan bangsa Arab Tengah yang berasal dari suku yang terkenal paling gagah orangnya, paling fasih lesannya, paling ganteng wajahnya. Makanya didakwakan ma arsalallahu rasulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus rasul nabi kecuali berwajah ganteng-ganteng. Semua nabi rasul setelah Nabi Ibrahim itu adalah keturunan Nabi Ibrahim alaihi salam dan semuanya ganteng-ganteng. Gak ono sing gak ganteng. Lah nek saiki al ulama warasatul anbiya. Para ulama, para kiai pewaris nabi. Makane tonton kiai-kiai ku lak ganteng-ganteng. Lho, tonton ta raiku tonton. Engko suwe-suwe lak mblenek. Gak on ganteng lek wis dadi kiai, iku mesti ono aurae. Mesti. Yo, pokoknya di sawangku ya apa ngono modele. Kayak aku ngene iki kan gak ganteng tapi ngangeni. Menyat GR apa kon tunggu iket mari maghrib ngono. Gayae ngomong GR, kan di HP kamu ada aku. Masuk masih. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Nabi Ibrahim gadah putra saking garwa Siti Hajar. Siti niku bahasa Jawa wisan. Asline dari bahasa Arab Sayyidati. Tapi wong Jawa katanya ngomong Sayyidati kesuwen Siti ngono. Maka rata-rata wong Jawa biyen lek duwe anak wedok lak dijenengno Siti. Ya toh? Siti Saudah, Siti Maimunah, Siti Romelah, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Aisyah, Siti kabeh. Iku asline teko Sayyidati, tapi wong Jawa iki gayahe ngono. Sayyidati yo Siti. Dicukuk enake. Ramadan yo ramelan. Lu kan ngomong syukron nangel, sokran ngono. Fardu yo perlu. Wong Jawa lak ngono sih. Diulangi Rabbi ghfirli wali walidayya. Angel Rabbi ghfirli wali wal wali wal wali wal wali wal. Gaekno jajani wali wal ngono. Lek gawe bayi lak ngono sih. Diomongi kok. Nama putra Nabi Ibrahim dari istri Hajar adalah Ismail alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka berupa Masjidil Haram di Makkatil Mukarramah. Gadah putra melih dari garwa raja, mun tak ngerti garwa raja. Saya asmana Siti Sarah. Raji. Wis to sak karepku. Ngene iki wis tak tepak-tepakno, sik diprotes ae. Namanya Nabi Ishak alaihi salam. Oleh Allah diberi pusaka berupa Masjidil Aqsa di Palestina. Makanya Isra'ipun Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ini ada runtutannya. Nabi Ishak gadah putra namanya Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakub ini yang melahirkan Bani Israel. Nabi Yakub ini. Lah, Nabi Yakub nggak ada putra diantarane Ish. Itu yang menurunkan bangsa Amerika, bangsa Eropa. Jadi Amerika, Eropa itu kalau diurut nasabnya jelas di Amerika. Terus termasuk Eropa, Inggris, Prancis, Spanyol, Jerman,
Itu nasabnya kalau diurut jelas dari Is bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Sing gak patek jelas nasabe iki wong tumpuk. Iki iso-iso diurut munggah iso tekan Raja Firaun. Jadi Bani Israel itu keturunannya Nabi Yakub alaihi salam. Israel itu negarane wong pinter. Berarti master IQ, grandmaker itu rata-rata dari Israel. Bangsane wong pinter-pinter tok. Bahkan rata-rata nabi itu dari Bani Israel. Israel itu saking serakai sampai nabi pun akan dikuasai oleh mereka. Karepe Israel itu gak ono nabi yang dari luar Israel. Makanya mereka nggak mau mengakui Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Soalnya gak keturunan Israel. Resek Israel. Sampai nabi karepe dikuasai. Dulu kalau ada nabi yang bukan keturunan Israel, itu dipek mantu ambek wong Israel terus diboyong nang Israel. Contoh, Mekir Nabi Syuaib alaihi salam iku nabi wong Eropa. Nabi Syuaib iku nabine wong Eropa. Terus ambek wong Israel dipundhut putu mantu diolehno putune Nabi Yusuf alaihi salam. Akhirnya Nabi Syuaib diboyong nang Israel. Bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi wis tahu duwe nabi, lumayan. Kelangan nabi tapi wis tahu duwe nabi. Kowe Eropa timbang Indonesia. Saben ono nabi mesti palsu. Saiki ngaku dadi nabi, telung dina ngkas tangkep polisi. Itulah Indonesia. Halo. Halo. Nah wis. Ora napa sampean niku nyumbang apa sih? Gak nyumbang cerewet. Wis saiki lek Nabi Ismail dikei pusaka Masjidil Haram yang akhirnya menurunkan bangsa-bangsa Timur Tengah. Lek Nabi Ishak dikei pusaka Masjidil Aqsa. Nah, runutan masjid sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah. Begitu sampai perbatasan Madinah bangun masjid. Dan ini masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam, namanya Masjid Quba. Gak usah alaihi salam, Masjid Quba alaihi salam. Iku ayu oon. Masjid alaihi salam. Masjid Quba. Masjid Quba ini masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam dan masjid yang menjadi rutinitas Rasulullah untuk bermalam mingguan. Jadi Kanjeng Nabi ini duwe tradisi malmingan, tapi duduk apel nang pacar koyok dirimu ini ndak. Malam mingguane Kanjeng Nabi itu nang Masjid Quba. Setiap Sabtu sore Rasulullah berangkat ke Masjidil Quba. Imma raqiban wa imma masyian, kadang-kadang berkendara, ya naik onta, naik kuda, naik keledai, kadang jalan kaki. Kenapa itu dilakukan oleh Rasulullah? Karena Rasulullah ngalap barokah. Lha iki lho, Kanjeng Nabi lho ngalap barokah. Makanya ojo gampang-gampang syirik bid'ah, syirik bid'ah. Oh, gundulmu amoh. Kanjeng Nabi ngalap barokah saking tumurunipun ayat la masjidun ussisa 'ala taqwa. Itu diturunkan pas bangun Masjid Quba. Kanjeng Nabi ngalap barokah teko tumurune ayat iku. Ngono lek ana wong ngalap barokah, syirik iku, barokah hanya milik Allah. Sing gak weruh ya sapa? Wis gak aku lek bahas ngono iku tambah murang-muring kok aku. Nyantai-nyantai ae. Sholat 2 rakaat di Masjid Quba itu dapat pahala seperti ibadah umroh sekali. Kalau sholat 4 rakaat sama dengan umroh 2 kali. Masya Allah.
Terus masuk ke jantung kota Rasulullah, bangun masjid di Madinah yang sekarang dikenal dengan Masjid Nabawi. Kula dongaaken sedaya mugi-mugi saged mriko. Mriko nandi, tanganku nduding nandi. Aminmu. Wong aku nyedeng mrono Gunung Bromo. Aminmu cek kencenge. Ya Allah. Wis tak dongakno iso ziarah Makkah Madinah. Sakniki alhamdulillah wis longgar, wis gak atik karantina, gak atik PCR. Sing penting wis vaksin minimal 2 kali. Kalau haji nanti plus booster. Wis longgar saiki. Cuma aku gak wani ndongakno haji nang sampean. Tak dongakno umroh ae. Soalnya haji sekarang ini ada syarat yang paling berat. Duduk duit, lek duit aku percaya sampean duwe kabeh, mampu kabeh. Syarat haji yang paling berat sekarang ini adalah as-sabru bil antrian. Petang puluh tahun. Saiki lho wis tutuk petang puluh tahun Indonesia ki antriane. Dadi umpama sampean daftar saiki berangkate petang puluh tahun meneh. Lah saiki umurmu nek wis 70. Petang puluh tahun meneh sik tas berangkat berarti 110 tahun. Kaya apa dapuramu wisan? Ya lek kepengin langsung berangkat ya iso, tapi ya 300 juta, 400 juta, 500 juta. Lek potonganmu ya akeh maneh. Gak percaya blas lek potonganmu. Ayo coba sampean misalnya duit-duit 500 juta, ditawani gawe berangkat haji ambek ditawani tanah, milih kaji ta milih tanah? Tanah, mangkane rupamu kayak grogalan. Lho apa eleke sih wong donga? Donga ya donga ya ana adabe. Makane aku lek potongan kayak sampeyan-sampeyan ngono kok gak wani ndongano kaji. Tiwas isin aku nang malaikat. Proposale balik. Donga ya apa eleke? Ya gak elek donga kok elek, donga iku ibadah. Tapi ana adabe, ana tata kramae. Donga iku ya kudu sing kira-kira gathuk. Lek kira-kira gak gathuk ya aja. Paham? Paham? Contoh. Sampeyan duwe bebek, iki njaluk contoh iki. Saman duwe bebek terus saman donga, ya Allah Gusti, Engkau Maha Kuasa ya Allah. Panjenengan Maha Kuasa Gusti, kula nyuwun bebek kula panjenengan damel ngendok-endoke sak bal voli Gusti. Iku donga gak masuk akal, ya sakaken bebeke. Ndongakno bebek muga-muga ngendoke sak bal voli. Kaya suwek. Ya padha karo sampeyan, ya Allah, kula panjenengan takdir kula saged dados besane presiden Gusti ngono iku. Iku jenenge pelecehan syariat malah. Ndonga kuwi ana ukurane. Kaya sampeyan, ya Allah, kula kepengin mantu kaya Anwar Zahid, ya Allah ngono. Adoh ngono iku. Anakmu mek ngono rupane kok. Kepengin mantu model kaya ngene ya jauh. Malah rondo. Yu sing perawan ngantri sak pirang-pirang kok. Iya. Lah, saiki wong iku kapan nang Masjidin Nabawi? Target utamane mesti raudhah. Takonono umahe arek-arek. Arek-arek sing nyeluk umah, lek sampean yo aja atik melu-melu umah. Lembeng yo. Arek-arek ayo sing nyeluk umah, lek sampean yo tetep bunyai. Engko nang melu, halo umah. Uang yo kapan nduk Masjid Nabawi? Target utamanya mesti raudhah. Mesti kepengin nang raudhah. Ayo aku terno nang raudhah, aku kepengin nang raudhah.
Karena Raudhah itu memang spesial. Kenapa? Ada sejarahnya. Selesai bangun masjid, Rasulullah nggak mengeluarkan doa istimewa, doanya linear. Tapi begitu Rasulullah menentukan Raudhah dengan sabdanya, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Tempat itu ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter panjang lebarnya. 16 kali 12 meter. Setelah menentukan Raudhah, Rasulullah mengeluarkan doa istimewa yang itu diaminkan oleh malaikat Jibril, diamini oleh para sahabat-sahabat yang utama. Doanya adalah Allahumma ja'al bil Madinah di'afai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini barokahnya 2 kali lipat dibanding Makkah. Dan doa Rasulullah diijabah oleh Allah. Maka meskipun Makkah itu ada Ka'bahnya, barokahnya lebih besar Madinah. Sampeyan takokno ya, tangga sampeyan, dulur sampeyan, keluarga sampeyan sing wis tau haji, tau umrah, nduk Mekah ambek nduk Madinah, iku rasane ati beda. Ning Madinah iku wadem enak, merasa betul-betul dekat dengan Rasulullah. Melongoy. Lha sampean gak iso nduk Madinah, Madiun paling. Modele mbayangno. Jadi gak apa-apa lah minimal mbayangno. Kenapa Madinah barokahnya lebih besar daripada Makkah? Makkah itu simbol ibadah. Madinah simbol ilmu pengetahuan. Ibadah dengan ilmu lebih utama mana? Ilmu. Al-ilmu bila yakun. Al-ilmu bila amalin yakun. Wal amal bidunil ilmi la yakun. Manggut-manggut ngerti artine ta? Ilmu tanpa amal tetap ada, tapi amal tanpa ilmu tidak sah. Betul? Betul? Ada lagi, fadlul alim 'alal 'abid ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sairil kawakib. Keutamaannya orang alim, orang berilmu dibanding orang yang ahli ibadah tapi tidak berilmu, itu seperti keutamaan rembulan di malam purnama dibanding bintang gemintang. Coba. Wakeh. Jadi Makkah simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Lah tempat itu oleh Rasulullah disebut Raudhatun min riyadil jannah. Taman di antara taman-taman surga. Karena di situ Rasulullah ngajar para santri-santrinya. Rasulullah mengajar para sahabat. Di tempat itu Rasulullah mendirikan pondok pesantren. Jadi pondok pesantren itu sudah ada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Koyok gayamu kok koyok gak percaya ngono tak omongi. Ada sahabat Nabi itu yang la minal muhajirin wala minal ansor. Ada sahabat-sahabat Rasulullah yang bukan dari kaum muhajirin, bukan dari kaum ansor. Ini sahabat biasanya disebut ashabus suffah, yang menghuni teras-teras masjid di pondok pesantrennya Kanjeng Nabi. Abdurrahman bin Sakhr yang lebih dikenal dengan nama Abu Hurairah, itu kepala pondok pesantrennya Kanjeng Nabi. Pesantrennya Rasulullah disebut Raudhatun min riyadil jannah. Maka semua pondok pesantren besok di akhirat akan diangkat ke surga oleh Allah, termasuk Al-Islahiyah. Kabeh wong sing tau mondok insyaallah mlebu swarga. Sak wali santrine nek nyumbang. Nek gak nyumbang ya gak katut. Ono wali santri ki kurang ajar. Wis gak tau nyumbang. Bayar
protes ae. Iki wonge ya teko yoan. Ditarik ngene protes, ditarik ngene protes, ditarik ngene protes. Padahal dikongkon muruk anake dhewe ya gak entos ngono. Mangkel aku. Pokoke Neng, ngapunten kula lek nimbali bunyai niki Neng. Ante ana wali santri sing model ngono iku aja repot-repot, anake kongkon njokok, kongkon nggawa mulih, kongkon mulang dhewe. Endi wonge ngadeka? Ayo monggo rene tak anteni. 10 gak apa-apa. Mulang anak iku wajibane sampean. Isok ta sampean mulang anake sampean dhewe. Sampean misalnya mbayar nduk kene saulan 5 juta lho cek kurang. Asli cek kurang. Pikiran. Netep sapi. Aja guyu kan. Iku ae pertama pasrah nang gone sing dititipi. Terus engko lek wis didol andom bati. Bati 5 juta ya 2,5 juta edang. Nggih mboten? Sapine gak mundak pinter, gak mundak pengalaman. Iku sampean ngupahi nang wonge. Lek netep anak asale gak iso ngaji, tata kramae gorong ngerti. Terus iso ngaji, akhlake apik, manfaate kanggo wong tuwae, kanggo sampean. Anak-anak iku sing iso nyelametno sampean, iso bebasno sampean teko azab kubur. Potonganmu meneh nang kuburan iku disiksa lho ya. Lho ketara teko wajahe kan ketara. Iku sing iso nyelametno ya anak-anakmu iku. Woi. Bukaan bobokmu bukaan. Mangkel aku. Apa maneh ana wali santri nang ngelabrak nang gone gurune gara-gara anake dijewer. Wali santri gendeng. Lho saiki lek guru-guru iki guru-gurune nggih. Seragame wis lunas ta? Oh, cobaan. Seragame digratisi karo omahe. Mestine iki wayahe wali santri. Sing nukokno. Oh, senenge. Ya Allah, coba misalnya guru-guru ngene iki mogok gak gelem ngulang. Dadi apa anakmu? Pikiran. Para gendeng-gendeng sedaya. Ngono kadang anake dijewer ambek gurune lho, nglabrak nduk sekolahan. Ya Allah. Ana maneh anake gak munggah kelas, gurune diwamuk sak bunyaine diamuk sisan. Wong tua gendeng yo ngono yo. Justru mergo saking sayange bunyai, saking sayange guru-gurune, anak sampean gak diunggahno kelas. Ancene durung nyandak pelajarane. Atik dipaksa munggah, wong pelajaran iku durung tutuk, apa maneh kelas sak ndukure. Malah goblok anakmu ngalang-alangi bapakne. Wong tua sing cerdas mara nang wali kelase, Bu. Anakku nilai rata-ratane mek sakmene kok naik kelas Bu, gak keliru ta sampean. Gak nandak anakku engko pelajaran ndukure gak kuat. Durung iso anakku iki Bu. Ojo diunggahno Bu, aku njaluk tolong anakku ojo diunggahno. Iku wong tua cerdas iku. Mikir. Lah saiki lek anakmu ancen peringkate anakmu kan sejumlah murite to. Murid 48 anakmu ku peringkat 48. Dipaksa untuk dikatrol, dinaikkan kelas. Malah lolak-lolo. Wong pelajaran nisore ae lho durung paham. Gak nyandak kok kate diunggahno pelajaran ndukure.
Sama ojo kesenengan lek anak nilainya elek kok munggah kelas. Ngono wong tua malah ngamuk-ngamuk gara-gara anake gak munggah. Wah kaya anakku gak munggah, gak gelem sekolah, gak gelem mondok ngene. Ya paksaon ancen anakmu goblok. Mungkin dari segi pelajaran anak sampean kendo. Tapi dari sisi yang lain anak sampean punya potensi. Maka gali potensi anak itu. Pada dasarnya semua anak itu hebat. Nggak ada yang nggak hebat. Cuma dari sisi mana? Ono arek iku nahwu gak iso blas. Matematika bahasa Inggris gak iso blas. Tapi olahragae top. Nah iki arahno nang polisi, tentara, hansip, pokok sok maling. Ngono lho. Semua anak itu hebat, maka orang tua, guru harus pandai menggali potensi dari anak ini. Nggih? Sampeyan lek duwe anak, terus peringkate iku mesti sak ndukure 30 misalnya. Sak kelas. Ojo diamuk. Kaya sampeyan pinter-pinter dhewe ae. Gelek ono ta potensi liyane pasti ada. Mak kadang-kadang sampeyan sing gorong nemokno wis. Iki gak oleh suwe-suwe iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wis, aku mau cerita pondoke Kanjeng Nabi. Nggih. Nah, sing mondok ndokone Kanjeng Nabi yo kathah. Santri-santrine Kanjeng Nabi niku kathah. Ngapunten kula kali lenggah nggih. Nah, soalnya yang belakang udah puas lah mandang aku jadi. Ya kalau masih belum puas nanti bisa buka di channel YouTube Anza Channel KH Anwar Zahid. Tuh yang ngefans sama aku subscribe ya. Itu channel aku. Anza itu singkatannya Anwar Zahid. Anza Channel KH Anwar Zahid. Tolong subscribe, like, and share. Yang udah subscribe makasih. Sherlock Kanjeng Nabi ngasuh pesantren. Santrine Kanjeng Nabi niku kathah king tepe-tepe. Ana santri saking Iran, Persia, namanya Salman Al-Farisi. Dari Iran mondok ke Madinah di pesantrennya Rasulullah. Ada Suhaib Ar-Rumi teko Jerman mondok nanggone Kanjeng Nabi. Ono sing teko Afrika, Bilal bin Rabah mondok nang Kanjeng Nabi. Makane sampean titeni ya pondok-pondok pesantren sing temen iku santrine mesti teko ado-ado. Teko luar kecamatan minimal, teko luar kabupaten. Alhamdulillah ini udah dari Sidoarjo, dari Gresik, dari Madura. Ya ini pondok pesantren, pondok temenan. Ini kiai temen, bunyai temen ini titenono, santrine itu ado-ado. Pondok-pondok besar, pondok-pondok sepuh. Wow, santrine itu Kalimantan, Sumatera, Sulawesi, Papua atau ke luar negeri. Makanya zaman BE yo BE dadi kiai, santrimu sik ngutek sak RT. Ojo melete-melete dhisik. Iku sampean sik rodok kiai. Wis duwe santri sak RT, gawayane gak betahi. Cobae klengsreh lemah. Sorban yang wombo kaya Batman. Tasbih moh biasa, kelopo direntengi. Cek diceluk Syekh. Ya Syekh lor ta Syekh kidul. Sudah. Ini gue tak terangno suwe. Mudun sampai ten Indonesia. Dibawa oleh para wali. Ya, banyak versi sejarah masuknya Islam di Indonesia. Lek ngendikane Allah yarham Mbah Mun, Syekhuna Kiai Haji Maimun Zubair, Islam sudah masuk di Indonesia pada zaman Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dari Sumatera sana. Jadi awal masuknya Islam di Indonesia itu dari Sumatera. Ya, pertama dari bangsa Arab,
Kemudian berikutnya baru yang dari Gujarat India itu. Nyaut agak ya tak ngaji sejarahnya. Wis lah pokoknya sampean ngrungokno ae ya. Wes ringkes-ringkes ae. Ya. Sebenarnya udah mulai abad ke-7 udah mulai, cuman yang lebih masyhur dan penyebarannya mulai rata itu pada abad ke-14 pasca runtuhnya kerajaan Majapahit. Itu yang masyhur. Tapi sebelumnya sudah, sesungguhnya sudah. Nah, dibawa oleh para wali termasuk Wali Songo. Yang dalam sejarah Wali Songo itu juga beberapa kurun, beberapa generasi. Ada Wali Songo generasi pertama, Wali Songo generasi kedua, Wali Songo generasi ketiga. Ya tolong dibaca sejarahnya. Sunan Ampel, As-Sayyid Maulana Rahmatullah mendirikan pesantren di Ampel Dentasan. Santrine nggih kados santrine Kanjeng Nabi ngono. Ada putranya sendiri, As-Sayyid Makhdum Ibrahim yang kemudian menjadi Sunan Bonang. Ada As-Sayyid Qasim yang kemudian dados Sunan Derajat. Niku putrane Sunan Ngampel. Tapi bakdo diulang piyambake dikengken mondok melih, kan belajar ten gene Malaka, belajar ten gene Mekah. Mesti ngono kabeh. Ada santri putra ulama besar Maulana Ishaq, ya putranya As-Sayyid Ainul Yaqin Raden Paku yang kemudian menjadi Sunan Giri. Loh, putra ulama besar di pondokno nggone kiai liya. Ada santri putra kerajaan Majapahit Raden Hasan atau Raden Fattah yang kemudian menjadi raja Islam pertama di Jawa, di Demak Bintoro. Ada santri putra kerajaan Sriwijaya Raden Husain. Embuh wis pokoke rungono sik ae ya. Ini putranya Adipati Aryo Damar yang kemudian Raden Husain ini menjadi Adipati Terung ning gone Mojopahit. Iko. Nah, bahkan ada santri yang mantan rampok, mantan berandalan, jenenge ae Berandal Lokajaya, Raden Syahid, nyantri ten kene Sunan Ngampel. Kemudian akhirnya iso dadi Sunan Kalijaga. Iki bukti rek. Wong nang wakal kaya apa lek kecekel kiai, insyaallah dadi apik. Iso dadi wali Sunan Kalijaga. Tapi lek gak kecekel kiai, paling-paling dadiye ya Sunan Joko Kali. Mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Sampai nanti masa penjajahan, ternyata para ulama, para kiai yang mampu mengobarkan semangat juang melawan penjajah. Kenapa kok para kiai? Ibu bapak jamaah rahimakumullah, sebab kiai itu dulu menjadi ikon di tengah-tengah masyarakat. Seluruh problem keumatan, muskilah di masyarakat itu bisa diselesaikan pada tingkat kiai. Wong biyen nih urusan nopo ae marane nang kiai, nggih napa nggih? Wong biyen urusan nopo ae marane nang kiai. Kate besanan yo dolan nang calon besan ngajak kiai. Duwe gawe opo ae mesti ngundang kiai. Mara kiai nggih napa nggih? Semangat arek, dilanjut apa mboten niki? Oke, kalau minta dilanjut tolong semangat. Kalau sampean semangat, aku semangat. Lek sampean gak semangat, ya wes sakmene ae, lapo susuwe. Biyen masyarakat itu duwe masalah apa ae marae nang kiai. Anak nakal mara kiai. Yai, anak kula wakal ya, wis pokoke nakale 17 derajat kaya fadilah salat jamaah. Nyuwun tolong anak kula disuwuk yai. Ya, suwuk bareng-bareng ya tak dongakno, tapi ya sampean dongakno. Diwacano Fatihah, Al-Insyirah, Al-Qadar. Ya, Fatihah terus Alam Nasrah terus Inna Anzalna fi Lailatul Qadar. Ping 7 golek anakmu turu sebulno bon-bonane, suwuken terutama ibuke. Ngono mbiyen. Yai, utang kula kathah yai. Iki wayahe ditagih ambek wonge. Kula nyuwun donga cek gak ditagih yai. Sing nagih cek lali yai. Dikei ambek yaine, wis gampang iku, wacakno ayat kursi. Ping pinten yai? Ping 100 gak ada ambekan. Aduh, matek yai.
Ya gak ping pisan ae, cuma engko lek tepak ayat man dzalladzi yashfa'u indahu iku wacan sing dawa ambek bayangno wong sing sampean utangi. Insyaallah lali wong. Lho, iku nontok metentenge duwe utang iku. Kate dipraktekno, ya gak apa-apa praktekno. Piye ngono? Yai ya piye ngono kok. Yai bojo kula cerewet Yai. Kula wis gak kuat ngadepi bojo kula Yai. Kula njaluk donga sing kena gawe bungkem cangkeme wong wedok. Dikei ya mbek yaine, wacana summum bukmun umyum fahum la yarjun. Padahal iku bungkeman kerek iku. Ya dikei ya mbek, padahal yaine dhewe sik tas dicelathu bojone ya. Kei ae. Biyen ngono. Yai bojo kula mbobot tuwa Yai wis 11 wulan durung lahir-lahir bayeke. Nyuwun donga Yai cek nang lairno. Jukukno banyu nduk kolah wuduhe santri. Ini tak Fatihane. Kenek digawe donga pendobolan. Diombekno perocot temen. Iku biyen. Saiki kiai wis mulai ditinggalkan. Duwe anak nakal saiki gak moro kiai, psikiater. Ya toh kiai gak payu. Moro nang psikiater saiki. Bojo mbobot tuwa wis 10 wulan sik durung babarno. Gak moro kiai saiki nang bidan, nang BKIA, bahkan nang dokter spesialis. Dokter spesialis kandungan iki lho, Pak. Iku titele SPOG, spesial ogok-ogok. Lah nek arek iku kan MPDI, lah arek iku MPDI. Apa? Ngono ki lek gak tak celuk dokter, murang-muring. Aku dokter nang gak dikai dokter. Iya Bu Dokter, iya dokter. Sisa. Wong saiki utange akeh, gak moro kiai. Koperasi simpan pinjam. Soale wong-wong wis weruh lek kiyaine dhewe utange akeh. Dadi kiai wis mulai ditinggalno ambek umat. Mangkane ojo salahno lek ana kiai dadi tim sukses. Termasuk Kiai Ripai. Ojo salahno. Lek ada suwokane wis gak payu yo nang ndi maneh. Wong aku lho wis duwe rencana. Umpama pandemi iki gak mari-mari. Kok tau terus. Kan yo gak weruh kan? Ya alhamdulillah saiki wis longgar. Umpama pandemi tau terus gak mari-mari, PPKM terus gak mari-mari. Aku wis duwe rencana. Kate ndukun. Wong wis tak ungkal kabeh dongaku wisan. Wis soalé dukun nang Indonesia iki prospeknya cerah. Wong Indonesia iki semboyane kalah duit menang wirid. Gitu. Kalah pangkat menang tirakat, kalah umuk menang suwuk, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa bongko, kalah kok rupa-rupa. Nah, kiai dulu yang mengobarkan semangat juang, Mbah Hasyim Asy'ari ngomando pasukan dari majelis, panglima sesungguhnya beliau. Bukan hanya mengeluarkan fatwa resolusi jihad, tapi langsung mengomando. Bung Tomo, pengobar semangat, dikei ijazah Mbah Hasyim Asy'ari. Nah aku ngene iki ngerti. Rungokno, ya soalnya maca buku. Sejarah ini loh, sejarah. Supaya dalam membakar semangat para pejuang itu pakai takbir. Kalimat takbir Allahu Akbar digabung dengan merdeka dalam satu nafas. Gak ada ambekan. Merdeka Allahu Akbar ngono, gak kok merdeka Allahu Akbar ndak. Satu nafas seambekan. Merdeka Allahu Akbar. Iku ijazah. Makanya begitu mendengar komando itu semangat
santri-santri sing arek-arek Surabaya barang iku makin berkobar-kobar, wis gak wedi mati wisan. Sebaliknya penjajah gemeter, greget, kena merdeka, Allahu Akbar, sing diadepi penjajah. Saiki enggak. Allahu Akbar kayak ngadepi polisi, kayak ngadepi DPR. Saiki kadang Allahu Akbar, tokone diobong. Sing duwe toko metu mlayu wedi, sing ngobong mlebu, metu iso nggawa gula, nggawa rokok, nggawa lengo. Allahu Akbar kok digawe ngerampok. Coba ahli strategi perang mana yang berani taruhan? Senjatane pejuang biyen niku apa? Bambu runcing. Bahasa Inggrisnya the pucuan. Wis tak lah sak karepku. Sing penting yo paham ae kok. Ambek iku penjalin niku lho, rotan niku. Lha musuh senjata-senjata yang modern, canggih, tapi kok iso menang? Impossible kalau secara akal. Tapi nyatane menang. Iki lek gak riyadhoe para kiai, para ulama. Digawani senjata iku krekel. Krekel ditirakati ambek kiai-kiai. Terus diwacakno ayat iki kok. Waraddallahu alladhina kafaru biwaidhihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Krekel iku iso dadi granat, iso dadi bom. Sing nirakati kiai, sing dongani kiai. Dadi ana mobil tank, panser, PE penjajah. Ambek arek-arek santri diantem gawe krekel, meledak. Dor. Ya meledak mosok kok crut ngono. Ya bommu yo cracrut ae. Iki resek arek iku. Santri, lho sing mateni Jenderal Malabi, pimpinan tentara Sekutu Yusuf. Santri. Aku ngerti dhewe pas nonton filmnya iku. Lho kan filmnya fakta sejarah. Ya aku ya durung lahir, cara lahir ya melu aku. Lek iku paring melu penjajah nek arek iku. Wedi perih. Terus mudhun. Pondok-pondok pesantren iku diterusno para ulama, para kiai sampai tekan saiki. Jadi cikal bakal negeri ini, makanya Ki Hajar Dewantara, Bapak Pendidikan Nasional di awal kemerdekaan pas menghadap Bung Karno sebagai presiden. Ditanya, apa saran Bapak sebagai Bapak Pendidikan Nasional untuk generasi bangsa? Jawabannya apa? Mohon Paduka Presiden jangan pernah menganaktirikan pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Jangan pernah menomorduakan apalagi meninggalkan pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Karena negeri ini didirikan, mayoritas pendiri dan pejuangnya adalah berasal dari pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Mangkane saiki ana pejabat atik mungsuhi pondok pesantren, elek ambek kiai, mesti kualat. Pemane trimo kepala desa ngono ae. Gak gelem apik ambek kiai, mesti kualat. Teko untuk pengajian kok gak nambahi sangune kiyaine. Mbuh ana apa ngono. Wis titenono ae. Metuki salaman-salaman tok gak ana apa-apane. Titenono engko mbuh ana apa ngono biasa. Lha makane pantes kalau diperingati ana Hari Santri Nasional.
Ngono kok ana sing takon, "Lah apa kok hari gak hari kiai nasional?" Lho kok lek hari kiai dituruti kok ana hari Gus, hari Ning. Kakean hari. Soale santri luwih akeh timbang kiai. Lek kiai mesti santri. Tapi tidak semua santri bisa jadi lho ngono lho. Tunggale Indonesia lho ya iki, gak bakal luar negeri. Indonesia ana peringatan hari ibu tapi gak ana peringatan hari bapak. Soalnya nek bapak pasti dilahirkan ibu. Nek ibu dilahirkan bapak. Ono peringatan hari buruh, tapi kan gak ono peringatan hari juragan. Gak ono peringatan hari majikan, sing ono peringatan hari satu buruh jauh lebih banyak daripada majikan. Terus majikan rata-rata pernah jadi buruh, tapi buruh belum tentu bisa jadi majikan. Ya iku mau ana peringatan hari ibu tapi gak ana peringatan hari bapak. Bapak dilahirkan oleh ibu, tapi ibu enggak dilahirkan oleh bapak. Tinggal ana wong wedok kerja ndongane pabrik, pas hamil boleh ambil cuti hamil, tapi bapak enggak oleh ambil cuti menghamili. Engko nang njaluk cuti perkara menghamili. Lah ya opo sih wong-wong iki wis jam setengah iki wisan sampean gak krasa ancene seneng aku senep nyawang sampean terus ya gak apa-apa diimbui titik iya ya. Lah terus kiai ku sapa? Ngono. Soale kiai ku ya macam-macam. Macam-macam. Ana kiai tutur, ana kiai catur, ana kiai sembur. Kiai tutur iku sing ahli nasihat, ahli nuturi, ahli muruh, ahli mulang nyebarno ilmu. No. Terus kiai catur itu kiai yang melu percaturan politik. Ya termasuk buyamu itu. Rong periode. Iku aja dipenggak karo omahe terus isih arek iku. Sangkingane karo omahe aja atik terusno aku mau ngelekno masa. Padahal masae wong iku. Sing duwe masa kan arek iku. Makanya sing milih kaya wedok-wedok tok sing milih wong jamaah iku. Cuma saking aneh sing dikon maju arek iko. Bareng iku mengeng ya wis mandeg. Terus sapa pengen nyonyor. Ana kiai sembur, kiai sing semburane mandi. Ripaki kuwi termasuk kiai sembur. Mbok payu mbok enggak saiki. Kok kiai sembur. Lha aku paham wong aku yo mantan kiai sembur. Wah aku mbiyen durung ceramah iku akeh pasienku, tamu-tamu akeh. Modelmu kowe gak percaya. Mbiyen kula sadurunge ceramah akeh ngono. Tukang sowo. Cuma aku gak telaten akhirnya. Oh, 20.000. Sampai gula sak kilo. Yo ya Rifai nggih. Yo wonge. Yo sakmono iku oleh mian. Gak telaten aku. Akhirnya kita pasrahno wong terus aku nggarap sing gede-gede tok ae. Nek wis gede-gede ngono tak tangani dhewe. Cilik-cilik males aku. Males. Tinggal makan aku lek ndok kampung dikongkon dongani aku gak tau gelem. Tumpeng cilik. Kecilian lho. Ya enggak iku rezekine wak moden. Nek tutuk cilik-cilik cek serakahe sih aku. Makane lek undangan ndok desa aku gak tau gelem aku dikongkon mimpin ngene, dikongkon dongani ngene gak tau gelem. Iki jatahe wak moden. Lah aku cek serakahe sih berkat cilik-cilik barang kok tak rayuki kabeh. Cek serakahe dadi wong ngono. Ya bagi-bagi rezeki rek. Lek kene ya sowok ya urusane ya Rifai wis jarno.
jarno ditelateni mandi gak mandi pokok wis ngono CE wis ngono iku Kiai Sembur dadi ana Kiai Tutur ana Kiai Catur ana Kiai Sembur sing nomor 4 ana sing melas nelongso jenenge Kiai Nganggur kepengin dadi kiai tapi gak dikanggokno ambek masyarakat masyarakat gak ono sing doyan masyarakat kenduren udekne gak diundang dadi kiai plonga-plongo lho Kiai Nganggur ana sing luwih elek maneh Kiai Ngawur Kiai Ngelantur gak iso ngaji dadi kiai ceramah sing diwaca ayate salah hadise salah malah nyasarno umat ngawur iku jenenge ngene ngaji dhisik baru ceramah dampaknya coba contoh saiki sampean nyawang dadi wong kaya aku ngene ya menurut sampean enak ta gak munggah gentenono ayo munggah gentenono engko dikeki piro ambek arek iku peken kabeh ayo munggah lek ngomong enak munggah kon paling 5 menit kepoyo-poyo isono gak tepaan ya diantemi wong Masya Allah resikone keliru ngomong langsung viral lan iku salah masuk ranah hukum ya Allah gak karu-karuan wong aku Sherlock mawon ngene viral coba ngomong siap masih ngono guys viral coba terus maneh misalnya aku ngomongi wong sakmene akeh ribuan sing tak sampeno salah keliru dipikir wong-wong bener soalnya wong-wong kan anggapane aku luwih pinter padahal aku ambek sama ini durung karuan mungkin pinteran aku mulai mari maghrib sampai isya rodok diolor titik semua santri mulai yang paling kecil sampai sa ustad-ustadz semua wajib ngaji bareng saya tak wajib aja manut tiap malam Jumat lah nek pas malam Jumat aku ono undangan sing sifate dadak dijaluk karo wong rodok meksa sing biasane rodok larang ngono iku lho ya terus terang ae iku jatahe santri jatahe keluarga no dijaluk peksa biasane iku lek pejabat ya wong sugih sing ngundang lek sampean gak kira gak kuat lho terus tenang iki jame santri wayahe mulang santri lek sampean meksa gak apa-apa tapi aku njaluk kompensasi gawe arek-arek yatimku 300 lebih 1200 sekian gratis semua wani aku njalukno lek kanggo aku dhewe gak kudu aku wis duwe dalan dhewe sampai saiki bunyai roh dhewe omahku welek apian iki sak pole omahku temen sing apik pondoke nggone arek-arek nek aku cara gelem yo akehan aku ambek arek iku duwe cara gelem iku lek menengo kon menengo gak usah melu-melu iki antara kita berdua kok iku lek tepak sik aku tak cerita iki lek tepak malam Jumat sepuntene lek tepak malam Jumat terus dijaluk jadwal model koyo ngono iku arek-arek wis ngumpul ayo mutolaah kabeh buka kitab ndingkluk ngene ayo mutolaah mobil wis tak siapno nduk garepe gerbang arek-arek gak wani noleh-noleh mobil wis siap mutolaah ndingkluk kabeh surban tak dekek nduk kursi plek arek-arek ndingkluk kabeh arek ndewingkluk aku klemer mencolot nang mobil nyes kan mobilku gak pati krungu suarane keleset arek-arek gak ero ngerti ku wis isak gak ono abahe lho santri ambek sorban iki lho wedi manut dadi lek ngramut santri ku gampang ngomong santri ku gampang tapi ngomong umat, mimpin umat angel, jangankan masyarakat yang ribuan maaf Pak Lurah mimpin wong tumpuk 10 kilo angel misalnya wayah pilihan DPR terus Buyai Abdul Aziz nyalek maneh terus
Aku sing ngomongi nduk ngene wong tompo. Wong tompo. Mene pilihan DPR, ayo milih Buya Abdul Aziz. Wong 10 sing tak omongi, sing 7 jawab. Nun sewu. Kula wis oleh ndum-duman teko kono. Lho nggih napa nggih? Soalnya masyarakat kita ini masyarakat yang sangat tawadhu, tahu warna duit. Wong lek ditakoni kon meneh milih sapa? Ya apa kok tak pilih sing berjuang, beras, baju dan uang. Ukurane ku NPWP, nomor piro wani piro. Makanya saiki sholawat nariyah kalah ambek sholawat rupiah. Angel mimpin masyarakat iku. Ngono lho. Sembuh. Aku ngerti ngene gak berangkat iki mau. Iki lho sajane kula wis stop jadwal sampai Ramadan. Nanti kula Ramadan ngaji bareng anak-anak. Setelah nuzulul Quran balu go lagi. Jane ngono kula. Iki sangingane sing njaluk arek iku ya wis manut ae. Enggak lah, kadung ya apa. Kula nek kalih beliau niku wis pokoke yuk adik. Kon kok iri ngono modelmu. Kon kepengin dianggap adik sisan, ya gak pantes. Lek aku lah pantes. Ya Allah, ya Allah. Lho mimpin umat itu tuh iso ngomong. Lah nek kiai, bunyai itu kan yo ngomong sak, yo mimpin santri, yo mimpin masyarakat. Makanya berat. Yo mimpin santri, yo mimpin masyarakat. Sehingga metode yang dipakai di Indonesia ini digambarno karo para wali kae nang tembang ilir-ilir iku lho, cah angon, cah angon. Betul-betul angon. Angon itu ngemong. Oh, dadi kiai, dadi bunyai kok gak duwe sifat angon, gak duwe sifat ngemong, buyar pondoke. Gak kira kerasan santrine. Mu santriku tamu macem-macem. Macem-macem gudiken kondo bunyaine. Katoke ilang matur bunyaine. Lho temenan. Wih iki lek gak duwe sifat ngemong gak kira iso. Makane sampeanku matur suwuna. Anak sampeyan gelem mondok wong tua bejo donya akhirat. Saiki contoh sederhana ya. Gambarane mawon. Anake tangga sampeyan sing gak mondok, tonton. Terus bandingno karo anake tangga sampeyan sing mondok, ngono ae wis. Dari segi tata krama, dari segi akhlake jauh. Iki durung ana tagak iki omongan gue. Dari segi tata krama, dari segi akhlaknya wis jauh. Rungokno. Sak nakal-nakale arek nduk pondok. Iku sak apik-apike anakmu sing gak mondok. Sepurane. Aku takon. Sing gak mondok anake. Anake sapa sing gak mondok usia SMP, SMA, sing isyak mau nduk masjid salat jamaah, ngajungo. Tak unggahne mrene anake. Aku pengen weruh bapakne, pengen weruh ibune. Guyang-guyu ditakoni. Akhirnya ono, tapi lah anakmu ning pondok wajib 5 waktu jamaah terus. Ketinggalan sholat jamaah itu udah dianggap melanggar, udah dianggap nakal. Putrane jenengan nduk pondok Al Islahiyah ngene iki. Jangankan gak ikut sholat jamaah, ketinggalan rakaat dadi makmum masbuk itu udah dianggap melanggar. Ya anakmu nduk omah gelem salat tewe lotong wisan. Nggih napa mboten? Ayo sing kate protes munggah. Makanya aku wani ngomong sak nakal-nakale arek nduk pondok iki sak api-api anakmu sing gak nduk pondok. Kan saiki pejabat-pejabat wis mulai sadar anake akeh sing disekolahno nduk pondok. Makanya sampean yo bener yo ngono. Anak sampean sekolahno nduk pondok, aja pondokno nduk sekolahan. Loh, sekolah nduk pondok ambek mondok nduk sekolahan, padha ta beda? Beda, tunggale gedhe ndase ambek ndase gedhe. Padha ta beda?
Lek gede ndase sombong, oh gede ndase arek iku sombong. Tapi lek ndase gede, ancen ukurane ndas gak wedi. Lek sekolah nduk pondok, ya sekolah formal, nggak kalah dengan sekolah formal yang di luar. Kalau sekolah formal yang di luar, maaf, pendidikan umum 80%, kadang 90%. Pendidikan agama cuma 20%, kadang cuma 10%. Tapi lek ndek pondok, pendidikan umum sama 80%, pendidikan agama 100%. Durung akhlake. Lek ndek pondok iku engko mari sekolah nang pondok dibimbing penguruse, ustazah-ustazahe, dirialdoi buyahe, dirialdoi umahe. Sampeyan ndok omah kari bantu ndonga. Enteng saulan 300.000, 400.000, enteng iki pondoknya niki kemurahan ngene iki. Hafal Quran 20 juz cuma mbok tebus 400 ping 12 iku piro? Piro? Gak sampai 6 juta, gak sampai 5 juta. Anakmu hafal Quran. Ini udah ada yang 20 juz, insya Allah tahun depan wisudanya udah 30 juz. Cuma sampeyan bayar setahun 5 juta. Utekmu nang dengkul ta. Anakmu itu yang nanti di akhirat akan memahkotai surga, memberikan mahkota surga kepadamu. Mestine wayahe anakmu khatam Quran 30 juz meneh, ngorok sapi nang kene. Gak rugi sampean bayar 50 juta lo, gak rugi. Tapi gak kira ono, gak kira ono potonganmu, gak kira ono. 400.000 nunggak. Allah. Untungnya punya ini kok ya tetap lemu. Tapi ngenteni kurune wong iku yang ngenteni gagak rupane pote. Ya wis ngono ae, wis 11:30. Tahun ngarep ngundang ke maneh. Akeh sakjane trik-trike ya apa cek anake solih-solihah ya meneh tahun ngarep wae. Wis ra. Aku tahu kamu sih maunya berlama-lama sama aku. Ampun, saestu kula nyuwun ngapunten. Sedaya lepat nyuwun ngapunten, kula cak guyon soalé. Engko lek terlalu serius yang malah wis buyar ket mau mulai kabeh. Pun muga-muga dibarengi hidayahe Gusti Allah. Dongakne nggih. Buyahe lare-lare Al Mukarram Kiai Haji Abdul Aziz Hadrawi sekalian umahe lare-lare niku. Al Mukarramah punyai Hajah Uci Nurul Hidayati. Dongakne muga-muga diparingi kesabaran, keistiqomahan, keikhlasan, kekuatan dohir batin. Terus pesantren Putri Al Islahiyah muga-muga maslahah manfaah barokah fid din wa dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bijahin nabiyir rahmah syafil ummah. Bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam karamati auliya illahi wa barakatuh ulama illah. Alamal nawaina wa alama nawu bislafuna salihun najarakumullah nakhussu khassatan lil ma'had al-islahiyah ya Allah ya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم اجعل هذه البقعة بقعة نافعة مباركة واستقامة إلى يوم القيامة اللهم اجعل هذه المعهد الإصلاحية معمور بعبادك الصالحين ومعمر بعبادك المؤمنين
Allahumma ja'alna wa ja'al auladina wa min ahlina dzurriyyatina min ahli al-ilmi wa ahli tuqa wa ahli al-Qur'anil 'azim wa ahli al-Qur'anil 'azim wa ahli al-Qur'anil 'azim wa ahli salatil jamaah wa ahli sadaqah wa ahli dzikri wal islam wal iman wal ihsan wal zuhdi wal wara'i was sabri wal ikhlas wal istiqamah wal khair والصلاة في الدارين ولا تجعلنا وإياهم من أهل الكفر والشرك والفساد والشر والضير رب اجعلنا مقيمين الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك التكلان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sedaya lepat, sedaya khilaf kula ingkang dhaif nyuwun agungipun pamangkuntun wafaqanallahu iyyakum lima yuhib wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.